adil. Nggih. Lah ngapa ta? Karo prigel cipika-cipiki karo aku ora cipika. Alah Kowe arep ngopo? Sampe iki pantese didoni ae. Kok dicipak-cipiki kok kebagus men sampean iki? Aku arep takon. Nyapa? Kowe rung tau dinikah karo wong tuwa ya? Urung. Ya ciyak mentah-mentah. Apa sik mampu sampean? Apa sik mampu? Ora. Ngono kok Matur nuwun, makasih Nduk Prigel. Nggih, matur nuwun Om Bayu. Ya, Sukses nggih, selalu nggih. nggih. Amin. Matur nuwun ya, Nduk. Iki aku tak njuk tulung adik wedok. Sapa? Nduk Niken. Ayo kene Nduk, Nduk Niken Salitri. Monggo. Kene Ken, monggo. Mataram yuk. Nduk.